Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain kita lanjutkan. Kita sudah berada di Suratun Nisa ayat 12 nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Al-ayah. Walakum lan iku kedua kalian, bagi kalian, hai para suami, nisfu ma utawi separone tirkah, separone harta warisan, taroka wis ninggalake ing ma sapa azwajukum bojo-bojo wadonmu. Ilam yakun lamun ora ana iku lahunna kedua azwajukum apa waladun anak minkum, baik itu dari kamu, anak yang dari kamu, au min ghairikum utawa saking liyane kamu, misalnya dia waktu kamu ini rondo wis dia anak. Lah berarti dia punya anak, bojomu wadon mau. Ketika bojomu wadon punya anak, baik anak gawan maupun anakmu dhewe, kok mati luwih dhisik, suami mendapatkan bagian separuh dari tirkahnya istri tadi, dapat separuh sendiri. Fa in kana mongko lamun ana iku lahunna kedua azwajukum, kalau istri-istrimu iku memiliki apa waladun anak, kalau dia punya anak, baik anak darimu maupun gawan, falakum mongko iku kedhe kalian wahai para suami arrubu'u utai entuk seprapat tok mimma sanging warisan tarakna wis ninggalake sapa azwajukum, tapi mim ba'di wasiyatin sanging sakwuse wasiat yusina kang padha wasiat ngono sapa azwajukum biha kelan wasiat audainin utawa nyaur utang dhisik. Lah niki perlu dijelaske nggih. Jadi ketika ada orang meninggal dunia siapapun nggih, itu harta sebelum diwaris nggih, ada yang pertama yaitu untuk tajhizul mayyit, ngupokoro mayite. Biaya ngupokoro mayit itu diambilkan dari harta warisan, termasuk tenaga kanggo duduk membiayani kuwi, termasuk kanggo kafannya dan sebagainya, itu diambilkan dari tirkah itu sebelum dibagi, tajhizul mayyit ya. Nah, sekarang kalau warosahnya itu punya anak yatim, hati-hati. Yang dikeluarkan itu tajhizul mayyit itu tidak termasuk, not include, tidak masuk biaya untuk apakah 3 hari, apakah 7 hari, dalam rangka apa niku? Dalam rangka tahlilan misalnya, itu tidak boleh diambilkan dari warisan yang belum dibagi. Harta anak yatim bukan untuk tahlilan, bukan untuk ke 3 hari, 7 hari, apalagi 40 hari, apalagi 100 hari, apalagi ngeholi, ngewu.
harta anak yatim tidak untuk itu. Nak sekurang anak yatim kan waris yang bukan anak yatim bisa dirembuk. Piye iki nggih acara ngene. Anak yatim tidak bisa. Ngoten nggih. Jadi mulane itu ya monggo keluarga yang lain kalau mau mengeluarkan, kalau tidak mau ya sudah, tidak usah ada tahlilan juga nggak apa-apa. Tahlilan cukup bidang teh noe. Hari ketiga ketujuh cukup bidang teh. Sing gelem teko ya syukur, ora gelem ya wis. Salahe dhewe. Jadi tidak ada anak yatim, jangan diambilkan dari harta warisan yang belum dibagi, di mana belum jelas ada bagiannya anak yatim sepiro terus saya campur. Jadi yang perlu diingat, tajhizul mayyit tidak termasuk biaya-biaya untuk itu. Tapi kalau biaya yang untuk apa kafan, duduk dan sebagainya, oke, ya diambilkan dari itu. Meskipun anaknya ada anak yatim. Itu yang pertama, tajhizul mayyit. Yang kedua, termasuk pembiayaan lagi adalah bayar utangnya mayit-mayit sik. Ojo langsung dibagi hartanya. Diumum ke, boleh perlu ya seminggu lah bagi nenggo. Atau 5 dino. Diworo-woro kesik. Boleh saat durunge pemberangkatan mayit kayak biasanya ono sing pidato kira. Menawi wonten sederek sing gadah utang piutang dan monggo menghubungi keluarga secepatnya. Ngoten nggih. Menawi barang sepele mawon nate jenengan ngutangi barang sepele jenengan ridhoke kula atas nama keluarga matur nuwun. Ngono. Nak utange rada lumayan jenengan mboten ridho nyuwun diganti, segera menghubungi keluarga. Sebelum harta diwaris. Jadi den utang. Yang pertama ada tajhizul mayyit, yang kedua adalah utang. Kemudian yang ketiga wasiat. So, mayite dhisik iku nate wasiat apa ora? Nek nate wasiat sepertiga ke bawah wasiat tidak boleh lebih. Wasiat untuk misalnya siapa tahu dalam rangka adik ini banget terima kasih karo wong sing mau di asal non muslim jadi muslim, wong sing Islam kayak aku kayak ngono. Aku terima kasih. Aku wasiat sepertiga dari hartaku untuk orang yang telah mampu membantu menggugah hatiku untuk masuk Islam. Tak wasiatke untuk orang itu sepertiga. Boleh itu dan harus dikerjakan kalau sudah wasiat. Wasiatnya boleh dilakukan meskipun orang itu kaya. Nah ini tidak harus orang miskin wasiat itu. Orang kaya diwasiati ya kena. Mamane mau wong sing ndadekno sababi ini masuk Islam misalnya. Kurang terima kasih dia wasiat sepertiga harta saya nanti tolong diberikan pada saya sana siapa si fulan karena dia telah mengislamkan saya. Itu harus dibayar dulu wasiatnya, udah langsung dibagi warisnya. Jadi tajhizul mayyit dan duyun-duyun utang-utang disawurise. Ya. Nomor 3 apa jenenge? Wasiat dikerjakan dulu. Setelah itu semua baru terjadi pembagian waris. Dan dihitung secara faraid. Tadi dikatakan seorang suami kalau punya istri meninggal dan istrinya itu tidak punya anak sama sekali, baik dari dia maupun dari suami sebelumnya, barangkali dia rondo misalnya, maka suami dapat separuh. Tapi kalau ada anaknya meskipun dari anak gawan, suami hanya dapat 1/4. Ada pertanyaan lagi dari ayat ini. Min ba'di wasiyati yusina biha audai. Kan ngeten tadi jenengan ngendikake kudu tajhizul mayyit sik. Turahane kanggo bayar utang-utang sik. Nomor 3 nembe wasiat. Kalau sampai bondone mayit entek kanggo nyauri utang, ya wasiat dikalahke.
Wasiat tidak dilakukan. Utamakan bayar utang sik, lagi wasiat. Sing diwasiati ngaplo. Wah, aku diwasiati dengan harapan nanti dapat wasiat. Sebulane bayar utang teh wis wasiat ora sida dilaksanakan. Diutamakan bayar utang. Nah, terus meneh, ya, termasuk utang karo Gusti Allah. Orang terima utang karo menungso. Utang karo Gusti Allah contoh apa? Dikne kepengin haji, gitu. Urung dilaksana. Mulai tegas-tegas nazar haji dan sebagainya. Ternyata belum terlaksana. Maka nanti diambilkan dari harta warisannya itu untuk memberangkatkan seorang mewakili dia untuk haji. Syukur-syukur sayang keluarganya gratisan. Nah orang gratisan bayar. Biasanya makil ke haji kuwi ya meh separuh dhewe regane mamane sekarang 40 juta mau jam haji ya ONH. Itu paling tidak 20 juta sendiri untuk makil ke ning orang. Dan orang yang disuruh makili haji kuwi kudu wong sing wis tau haji dhewe. Sehingga nalika dia berangkat haji, dia sifatnya mewakili orang yang meninggal sudah kepingin haji yang belum sempat haji, umpama seperti itu. Lah ini di sini utang didahulukan atas wasiat. Tapi teng ayate kalau kamu ditanya, lah itu ayate kok wasiat dulu? Min ba'di wasiyati yusina biha audain. Kok wasiat sik lagi utang? Oh, niku mboten artine wasiat didahulukan atas utang dalam nanti pembagiannya waris itu sebelum bagi waris. Tapi niki kanggo ihtimam kali wasiat. Banyak orang tuh wis ihtimam nak karo utang, ngerti nak utang kudu dibayar. Tapi apakah wasiat itu sifatnya sunnah dikerjakan atau wajib dikerjakan? Banyak yang mengira wasiat itu hanya sunnah, dikerjake kena ora kena tapi apike dikerjake. Padahal itu wajib. Melaksanakan wasiat itu wajib. Oke, maka dipentingke, didekek ben wong tambah perhatian. Oh, nek ono wasiat kudu dileksanake. Lagi engko bagi waris. Ngono. Mula wasiat didahulukan atas den. Ning nak engko ning pelaksanaane ya den dhisik. Tajhizul mayit sik bar kuwi den lagi wasiat. Kalau ziyadatul ihtimam caranya. Nambahi kepentingan. Wa ulhiqalan dipadakake bil waladi kelawan anak. Bizalika ing dalem punlah falakumur rubu apa waladul ibni putu, anak lanang atau anake anak lanang bil ijma'i kelan kesepakatan. Jadi nak kapan ana wong wis tuwa ora duwe anak mati tapi putune jek urip. Lah wedok mau sing duwe putu, mbah putu sangka lanang utawa putu sangka gawan dekne mau, nggih. Itu juga membuat suami hanya mendapat seperempat, tidak separuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah terus kalau gantian, yang meninggal dunia adalah suaminya dulu, istri keri. Walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad. Falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha audain. Walahunna lan iku kanggo bojo-bojo wedok. Bojo wedok iku entuke sithik tok lho ya. Mula nak njaluk mahar sing rada akeh, wong kamu bagiane warisan entuk sithik tok. Bojo iku entuk ming seprapat
siji ya untuk seprapat, papat ya untuk seprapat. You know. Udah ndanan, wah aku dadi bojo nomor 4 gelem aku, soalnya dekne sugih kok ngene ngono. Tapi kok komanmu sithik. Bojo ki untuk seprapat tok, bojo siji untuk seprapat, loro untuk seprapat, telu untuk seprapat, papat untuk seprapat. Berarti engko seprapatnya dibagi papat meneh, nak bojone papat ya ra. Itu sithik 1/16. Dewas ayem-ayem, wah aku bojoku sugih wis ben wis. Welek yo ben, tuwek yo ben. Mesti aku bakal nek dene mati aku entuk warisan. Jebule warisan bojo iku namung seprapat. Seprapat nak siji lumayan, bareng papat seprapatnya seprapat 1/16. Kuwi wae nggih. Ar-rubu utas seprapat mau mimma sange warisan taraktum ninggalke sapa kalian he para suami. Iku ilam yakun lamun ora ana iku lakum kedue sira kabeh apa waladun anak minhunna saking bojo-bojomu mau ta'addadna aula ya berbilang jumlah zaujat aula utawa ora waladun minhunna saking zaujat mau au min ghairihinna utawa saking selaine zaujat. Kamu sing lanang mau nak mati dhisik bojo wedok itu seprapat dengan catatan yen kamu ora duwe anak. Wah anakmu dhewe sekarang wedok-wedok kuwi utawa anak gawan. Nak kamu nggo duwe anak, wah anak gawanmu dhewe utawa anak saka bojomu mau. Falahunna mongko iku kedue zaujat azwajukum bojo-bojomu mau. Asumunu tok 1/8 tok. Bayangno saiki nek bojone papat. Nah. Bayangke kok papat tok Pak Nur. Kok rekoso men ngene. Ya ora apa-apa to malah enak, iso tinggal turu-turu ya. Lah sing ngerjani sing ngrewangi khidmah kan wong papat iso gantian aplusan ya. Ora kangelan terus. Walahuna mongko iku kedue mau bojo-bojo mau asumunu tek 1/8 tok. Mimma sange warisan taraktum ninggalke sapa sira kabeh. Mimba diwasiatin sang sakwise wasiat tusuna kang padha wasiat sapa sira kabeh biya krana wasiat audenin utawa sakwise bayar utang. Wa waladul ibni utaya putu fi zalika ing dalem mengkono lah mau ar-rubu lan sumun mau iku kal waladi kaya dene anak ijma'an kelan kesepakatan. Jadi saya ngeten ternyata bojomu lanang kuwi senajan kaya apa meneh miskin tambah ra itu apa. Umpama kaya wae tapi duwe anak. Bojo-bojo wedok kabeh mbuh siji mbuh papat itu 1/8 tok. Lah nak papat 1/8 bisa dibagi papat 1/32. Rapi sidik banget ya. Itu sidik banget. 1/32. Karena ini caranya udah wedi di bojo nomor 4 nomor 2 ya. Paling-paling itu sidik. Wah. Jare sing lanang-lanang, Pak niku ampun didetail-detailke Pak, mungkin nek ora gelem lho. Walahunna sumun walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyah. Tak kurangane nggih. Nggih. Kita maknani fa in kana kurang tenan kok fa in kana iku. Fa in kana bogon lamun ana iku lakum kanggo kalian semua hai para suami apa waladun anak. Kalau ternyata suami yang meninggal itu punya anak, ya, mbok gaban mbok karo bojo-bojo sing mau, walahunna sumunu mongko iku kedue
azwajukum asumunu tak seprawolu tak. Lah seprawolu nak bojone papat sepro 30 lho. Itu switik terbanget. Mula nak kamu dipek bojo nomor 4 kula purun tapi mahare rada larang sithik ngono. Nek kamu jenengan mati kula ora nunggu apa warisan. Sare warisan itu sithik tok kula mengke. Sepro 30 loro. Bismillahirrahmanirrahim. Mimba diwasiatin padha mau sakwise wasiat, sing sakwise bayar wasiat yaitu sunah butuh wasiat sapa sira kabeh para suami. Ya kan wasiat udainen untuk bayar utang se. Wis. Wa waladul ibni utai putu fi zalika dalam masalah munala rubuk sumun ya. Rubuk lan sumun iku kal waladi kedina anak ijma'an dalam kesepakatan ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang masalah lagi. Kalau ada orang meninggal, radhi anak, radhi bapak, radhi ibu, iku kalalah jenenge. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atu wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhumas sudus mandek saya. Fa in kanu aksara min zalika fahum syuraka'u fis sulus. Alaya. Wa in kana lamun ana sapa rajulun seseorang laki-laki sing mati maksudnya yurasu kang diwaris sapa rajul sifatun aywa tegese uta yurasu jumlahe udah disifate rajulun wal khabaru uta khabare kana iku kalalatan. Kalau ada seorang laki-laki mati diwaris secara kalalah aila walida tegese ora ana wong tuwa iku mujud lahu de rajul mau wala dalan ora duwe anak utawa ora wong lanang sing mati wedok ya padha kalalah awi imra'atun utawa wadon turasu kang diwaris sapa imra'ah kalalatan iku kalalatan bersifat kalalah walahu lan iku kuduwe wong sing diwaris kalalah aili kulli wahidin rajul lan imra'ah mau ailil maurusi kalalatan akhun sing mati mun duwe sedulur lanang au ukhtun utawa sedulur wedok. Lah iku ning ana qiraah syadzah. Qiraah syadzah yang diwaca dening Ibnu Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ana tambahan min ummin saking ibu. Sedulur wedok sangka ibu. Au akhun au ukhtum min ummin. Min ngaten nggih. Wa qara alan maca bihi kelawan min ummin mau ana tambahan min ummin. Sapa Ibnu Mas'udin Abdullah Ibnu Mas'ud. Wa ghairuhu lan Ibnu Mas'ud. Tapi ini qiraah syadzah. Sifatnya hanya rawi-rawi pribadi tidak sampai mutawatir. Nak qiraah sab'ah ini mutawatir. Nak qiraah asyrah itu masyhurah. Masyhurah wae ora. Pemenah mutawatirah. Lah mulane qiraah Ibnu Mas'ud iku ana sing rodok model kaya ngeten iki. Nggih sing beda karo qiraah mutawatirah. Mulane dalam pengumpulan mashaf di zamannya Sayyidina Utsman yang syadzah-syadzah itu ora ditulis ning mashafnya Utsman. Yang ditulis di mashaf Utsman itu yang sampai 6 bagi-bagi di kota-kota besar itu adalah qiraah-qiraah yang mutawatirah saja. Qiraah syadzah seperti qiraahnya Ibnu Mas'ud tidak ditulis. Bahkan kemudian kalau tidak keliru itu termasuk yang dibakar. Ben ojo ditiru karo liyane qiraah syadzah biar jangan terjadi perbedaan di karangan para
penulis-penulis Quran atau pembaca Quran nantinya, oh itu nomin umine misalnya gitu. Padahal itu kan hanya qiraah syadzah. Nah, qiraah syadzah melawan mutawatirah ngantek 7 ya ora kanggo to ya. Iku ngoten. Qiraah syadzah ora kena diwaca ning ngene apa jenenge salat ora sah. Diwaca ning salat qiraah syadzah mboten sah. Nah, diwaca ning luar salat kena kalau kanggo istidlal. Istidlal piye? Qiraah syadzah iku kaya dene dihukumi oleh sebagian ulama bagaikan hadis ahadi. Hadis ahadi sepanjang sahih kan bisa dipakai untuk penetapan hukum. Ya. Lah ini qiraahnya Ibnu Mas'ud itu dinilai seperti hadis ahadi. Mula wonten ukhtun li di dalam apa? Faraid itu mendapat waris itu ya dari qiraahnya Ibnu Mas'ud ini. Ya. Oke. Falikulli wahidin minhumas sudus. Falikulli wahidin monggo iku kedue saben-saben siji minhuma saking apa jenenge akhun au ukhtun mau mimma saing barang taraka wis ninggal sapa al maurus kalalatan. Jadi masing-masing untuk sepronem. Fa in kanu mongko lamun ana sapa ikhwah lan akhwat minal iku aktsara luwih akeh min zalika tinimbang wahid. Fahum mongko utawi ikhwah lan akhwat minal iku syuraka'u bersekutu fi sulusi ing dalem entuk sepertelon. Yastawi hale dadi padha fi dalem sulus apa syuraka syirkah fi sulus mau pembagian untuk sepertelon sapa zakaruhum lanange ikhwah lan akhwat wa unsahum lan wedoke ikhwah lan akhwat. Sepertelu dibagi pira jumlahe ikhwah lan akhwat minal Mimba anti wasiyatin sing sause bayar wasiate se yusa kang di apa jenenge wasiatake apa biha wasiyah audene nuta bayar utang se ghairu mudharrin hale ora nimbulke bahaya ing atase para waris. Halun aihwa setelah fal ghairu mudhar iku halun dadi hal min domiri yusa iki nak diwaca nganu niki sembarang min domiri yusa saing domiri lafal yusa ai ghairu mudkhilin tegese orang lebokake ad-dharara ing bahaya al warasah ing atase para waris. Ngeten berarti yusa iku nama mabni majhul nggih. Lamun digawe mabni fa'il ayusi kan aweh wasiat sapa al-murus kalalah mau. Bi ayusya kabare ento wasiat sapa al-murus kalalatan mau bi aksara kelawan luwih akeh minas sulusi tinimbang sepertelon. Wasiatan krana dadi wasiat utawa apa kelawan dadi wasiat ngene. Masdarun muakkidun iku dadi masdar ahwa tegese wasiat iku masdarun muakkidun dadi masdar sing ngukuhake alias maf'ul mutlak sing ngukuhake liyusikum maring lafal yusikum. Oh nggih nggih. Yusi sing ngandhuwur maksudnya iso. Bismillahirrahmanirrahim. Minallahi saing Gusti Allah. Wallahu halate Gusti Allah iku alimun zat sing maha ngerti bima apa maha ngudaneni bima kan segala sesuatu
dabbara wis ngatur sapa Allah hu ing ma li khalqihi maring makhluke Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Man ing wong-wong lahu kang iku kedue man al faraidu te bagian-bagian tertentu. Halimun tur Allah iku maha aris. Aris ku piye? Ana wong salah ora enggal diparingi hukuman bitakhiril ukubati kelan ngakhirake hukuman ben tobat sik. Aman saing wong-wong khalafa kang bedani nentang sapa manhu ing Allah. Wa khassat lan wis ngususake apa as-sunnatu sunnah hadis maksudnya tauri saman ing marisake wong-wong para waris mau zukira disebut sepaman biman kelawan dikhususake kanggo wong laisa kang ora ana iku biyen delman apa maniun barang sing nyegah. Ana barang sing mencegah seseorang yang mestinya berhak warisan menjadi tidak berhak. Ya apa? Mingkotlin sang mateni wong sing kudune diwaris mau. Dipateni kesusu. Kepengin ndak entuk warisan wong pateni. Nggih, niku di samping kaya dikisos tur ora entuk warisan sadurunge. Dikisos ora entuk warisan. Awi ikhtilafi dinin utawa beda agamane. Iki mula abot nggih. Wong masuk Islam kalau dia dari keluarga non muslim. Dia ora iso entuk warisan karo sangko bapak ibune. Ora iso entuk warisan. Aurikin utawa budak ya ora entuk warisan. Pembunuh beda agama, budak tidak bisa dapat warisan. Tilka hududullah, ai tilkal ahkamu, tegese utahe mengkono lah pira-pira hukum. Al-mazkura tukang wis disebut mau min amril yatama saing urusane anak-anak yatim. Wa malan perkara ba'dahu sause amril yatama iku hududullah. Aturan-aturane Allah. Ai syara'i'uhu tegese aturan-aturane Allah. Allati hiya syara'i' hadda wis ngatur sapa Allah ha ing syara'i' li ibadi kanggo hamba-hambane Allah. Liya'malu supaya ngamalake sapa ibadihi biha kelawan hudud utawa syara'i' mau. Wala ya'tadu lan ora lan yen ora padha nglewati batas ngono sapa ibadihi ha ing syara'i' utawa hudud mau. Aja nganti nglewati batas. Lah niki termasuk nggih sing sering apa tuntutan yang nglewati batas. Anak wedok nalika waris aja nuntut padha karo anak lanang. Nggih, aja nuntut kaya anak lanang. Ya sudah, anak wedok iku bagiane seperaurune anak lanang entuk sak gendongan. Istilah wong Jawa entuk sak gendongan. Anak lanang entuk sak pikul alias padha karo rong gendongan, ngoten. Sudah diterima saja aturannya Allah. Wong kabeh kono hikmahe. Lah anak lanang dikai sak gendongan tok padha karo wedok. Lah piye engko dekne arep nglamar, ora wani nglamar ngene wis angel padha ora nglamar-nglamar kok ya. Lah piye nglamar bayar gitu. Engko oleh-oleh. Engko walimah bayar meneh, mahar bayar, iya toh. Lanang kabeh bar kuwi nafkah bayar. Lanang kabeh kuwi. Lanang dikeki sak gendongan tok. Terus piye? Lanang do ora wani rabi nggo, wedok-wedok do nganggur, ya ra? Iya ra? Saiki lanang do ora wani nglamar kan wedok-wedok pengangguran, ngono lho. Iki bahaya untuk wedok to. Mul lanang kaya dobel bayar, diikhlaske. Ojo mbokeki sak gendongan tok. Rak mbokeki sak gendongan do ora wani nglamar kok. Dunia sepi, iso entek ngono manungsa, nek do ora rabi ra entek, ya. Lan duwe anak entek. Untuk melangsungkan jenis manusia ben do wani nglamar wani rabi lanang dikeki sak pikul ngono. Itulah keadilan. Lah dene nak hibah kena-kena wae sebelum meninggal, sebelum sakit-sakit keras seorang berhibah ngomong ngene, wah anakku iki takani bahagia ngono ya, utawa mbokeki persen Al-Quran kayak persen
sepeda motor ngene niku yo ora apa-apa. Lanang napa kamu go sukses tak kaya apa ngono kena. Utawa langsung dibagi. Kayak Mbak Taslim langsung dibagi. Mbak Taslim dhisik sugih yo, sugih-sugih wong Demak. Omahe 55 pinggir dalan kabeh. Mbak Taslim terkaya. Iku Mas Rine. Dhisik omahe 55 iji. Di Bandung sik sadurunge sakit-sakitan terus di Bandung dibagi dihibah-hibahke. Nak hibah kena padha kena. Anak hibah ya, wedok lanang dikei padha ora masalah. Nak hibah. Sebenarnya nak waris wedok untuk separone lanang ngoten. Bismillahirrahmanirrahim terus ndiwa. Wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar. Yudkhilhu napa? Wa may yuti'illaha wa rasulahu nudkhilhu apa yudkhilhu. Nah, nganggo nun niku qira'ah Nafi' Ibnu Amir. Jumhur termasuk Hafiz Asim nganggo ya yudkhilhu. Wa man utai sapane wong ku yuti lamun taat sapa man Allah wa rasulahu ing Allah lan rasul Allah fima ing barang hakama wis mutus sapa Allah ay kullun min Allah wa rasuli bi kelawan ma yudkhil mongko bakal nglebokake sapa Allah hu ing man bil ya'i hale nganggo ya iki jumhur qiraah jumhur bil ya wa nuni lan nun nudkhilhu ingsun Allah memasukkan nak yudkhilhu Allah memasukkan dia Allah memasukkan wa nun nak nganggo nun berarti iltifat asal bentuk ghaib menjadi bentuk takallum iltifatan kelawan iltifat nggih baca iltifat misalnya jannatin ing pira-pira petamanan surga tajri. Jadi wong sing gelem nglakoni ngoten niku wau nggih hukum-hukum Allah dijalanke termasuk hukum waris maka Allah akan memasukkan dia ke petamanan surga tajri kang mili mintah dia sangi sore jannat opo al anharu pira-pira bengawan khalidina hale padha abadi fiha indul jannat wa dzalika utain mukunalah yudkhilhu mau jannat iku al fawzul azimu kebegjan sing gedhe begja gedhe ya kuwi begja ning donya kecil ya. Mungkin ada orang yang bertanya-tanya kok boleh-boleh kok jannat kenapa petamanan lah swarga ning ndi jannat kuwi swarga. Jadi bagian dari surga, jadi orang no petamanan surga lah. Jannah itu bagian dari jannat apa? Surga itu bagian dari petamanan. Jadi surga besok itu bentuknya petamanan, luas banget. Luasnya udah karo langit karo bumi digabung, ya. Iku luasnya surga besok. Loh, kuwi berupa petamanan. Dan di dalam taman itu ada istana-istana. Istana itu dalam taman itu, ngoten lho. Lah, kadang udah bingung. Piye iki istana, taman. Swarga iki jenenge swarga sing piye? Kuwi taman sing luas banget, di situ ada istananya. Ada bengawannya. Ada wit-witan model-model buah-buahan dan segala macam di situ ada. Wa may ya'sillah wa rasulahu mau sing taat mlebu ning kono kuwi. Wa man utai sapane wa ya'si lamun duraka sapa man durakani nentang Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Wa ta'adda lan nglewati sapa man hududahu ing batas-batase Allah. Nentang hukum-hukume Allah yudkhil. Jumhur yudkhilhu. Nak mau Nafi' lan Ibnu Amir nudkhilhu. Yudkhil maka bakal nglebokake sapa Allah hu ing man ya'sillah mau
bil wajhaini kelan dua wajah. Qiraahnya jumhur dan qiraahnya siapa? Qiraahnya Nafi' dan Ibnu Amir. Naron ing neraka khalidan hale abadi biha ing dalem naron. Walahu lan iku kudu man biha ing dalem naron azabum muhinun utai siksaan yang menghinakan. Yu ihanatin sing ngesorake, sing duweni ngesorake. Oh ya dijogo bil domair, ing dalem pira-pira domir bil ayatain. Ing dalem dua ayat apa lafzuman lafaleman. Wa fi khalidin lan ing lafal khalidin apa maknane man. Man iku kan isim mausul mustarak, iso kanggo wong siji ya man, wong loro ya man, wong pirang-pirang ya man. Lah iso dalam domir yang kembali pada man itu ana sing riayah li lafzi ngreksa lafaleman kan dihukumi mufrad. Iso ngreksa ning maknane man karena man bisa mustarak, bisa untuk 1, 2 juta pun 1 miliar pun man bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Wallati utai wadon-wadon yaktina kang padha nekani sapa allati al fahishata ing perzinahan naudzubillahi min dzalik. Min nisaikum sing bojo-bojomu fastashhidu moko padha gawe seksi sapa sira kabeh alaihinna ing atase allati mau arba'atan ing papat mingkum saing kalian ai mirrijalikum saing lanang-lanang kalian al muslimin kang muslim kon golek saksi papat fa in syahidu lah iki mongko lamun padha iso nyekseni sapa arba'ah mau alaihinna ing atase allati biha kelan fahisyah mau. Iki ayat sing awal nggih, awal-awal Islam. Fa amsiku mongko padha ngekera, padha nahana sira kabeh. Hunna ing allati bojo-bojo ditahan aja. Ihbisu tegese nahana sapa sira kabeh hunna ing allati fil buyuti ing dalem omah ora oleh metu. Wa mna'u lan padha nyegah sira kabeh hunna ing allati min mukhalatatin nas yang bergaul karo menungso babar blas ra oleh bergaul hatta yatawaffa sehingga nekani hunna ing allati apa al mautu malaikat kematian ai malaikatuhu tegese malaikat sing menjemput kematian au yaj'ala utawa dadekake au ila ayyaj'ala utawa temoko yen to dadekake sapa Allah lahunna kanggo allati sabilan ing dalan jalan keluar nanti atau nunggu ketentuan Allah untuk mereka ai tariqan ilal khuruj ke jalan keluar minha saing fahisyah mau umiru hale padha diperintah sapa sahabat bidzalika kelan gunah fa amsikuhunna mau awalal islam dan permulaan Islam ketika permulaan Islam itu summa ja'ala nubin dadekake ngono sapa Allah lahunna kanggo allati mau sabilan ing jalan apa kemudian yaitu ada ayat mau fajliduhum mi'ata jaldah bijil dil bikri kelawan jilid sing urung tau rabi mi'atan ing 100 jilidan di muka umum pada Jumatan biasanya jilid ping 100 wa taghribiha lan diasing kene. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bikr mau aman ing dalam setahun dipindahkan di tempat mana gitu. Warajumil muhsanah lan merajam sing muhsanah bojo wedon sing muhsan sing tau rabi lah kok zina itu dirajam. Wa fil hadisi lan iku kesebut ing dalam hadis lama buyina semangsane diterangake opal haddu hukuman kala ngendikan sapa Rasulullah khudhu anni padha dibuka sira kabeh anni saing ingsun khudhu anni padha dibuka sira kabeh anni saing ingsun qad ja'ala terus ndadekake sapa Allah lahunna kanggo allati sabilan ing dalan
Ya, mau dijilid ping 100 terus dibuang, diasingkan. Kalau yang kemudian muhsanah dirajam. Rawang riwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Tapi ya, utamanya hukuman untuk yang tidak muhsanah itu hanya dijilid 100. Untuk taghrib ya, karena hadisnya sifatnya hadi, itu cara Imam Malik sing ditaghrib lanang wae. Nek wedok ditaghrib niku malah kacau to ya. Di tempat lain siapa yang jaga? Wong dijaga keluargane wae kaya ngono semrawut mamane ngono. Pemenang kok ditaghrib diasingkan, di tempat pengasingannya ndak ada yang jaga, tambah semrawut. Itu alasan Imam Malik taghrib tidak dipakai untuk yang wanita. Laki-laki masih dijalanke. Nah, Imam Syafi'i loro-loro ditaghrib. Ya wallahu alam, mungkin diasingkan di mana kita tidak tahu. Mungkin ada tempat pengasingannya berbentuk kayak ini tahanan ngono, wallahu alam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawang riwayat hadis sapa Muslimun. Iki walladzani ya'tiyaniha. Sekarang bagaimana suami istri? Kalau tadi kan untuk istri itu boleh aladzani, dalam nahwu kan juga ada alfiah. Boleh nune ditasdid, walladzani, boleh ditakhfif, walladzani ya'tiyaniha. Lah yang maca walladzani hanya Ibnu Katsir dari Qurra Sab'ah itu. Ibnu Katsir membaca walladzani ya'tiyaniha. Jumhur mayoritas Qurra membacanya walladzani. Walladzani utai wong loro lanang wedok ya'tiyani kang nekani karone sapa alladzan ha ing fahisha. Ya fahisha ini bisa zina, bisa liwat. Minkum sayang kalian semua. Jadi liwat iku apa jenenge? Kaya zina tapi ning ngene dubur, ya, dimasukke ning dubure. Beda karo mufakhadah tok. Nah, mufakhadah iku nah cara kadang guyonane disebut disempet ngono ya. Ora dimasukke. Nak sing bahaya iku sing hampir-hampir senilai dengan zina cara jumhur mayoritas ulama iku liwat. Sengaja dimasukkan di duburnya. Jadi biasanya lanang karo lanang liwat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'tiyaniha al-fahisha zina awil liwat. Minkum dari kalian semua air rijal. Fa'azu mongko podo menyakitono sapa sira kabeh huma ing aladzani. Bisabbi kelawan dipisui. Wa dzarbi lan dipukuli bin ni'ali kelan sandal atau sepatu, pukuli sandal sepatu. Ya awal-awale ngoten. Cukup begitu hukumannya. Diumpah-umpah harus dipukuli mbek sepatu mbek sandal. Fa in taba mongko lamun tobat ku perkara-karone min huma sing zina maupun liwat nggih. Wa aslaha fahisyah mau. Wa aslaha lan padha gawe bagus ngono sapa alladzani. Al amala ing nglakoni ing amale fa'aridu mongko padha berpaling sapa sira kabeh berpaling anhuma sing aladzani, artine berpaling aja mbok hukum terus wala tu'zu lan aja menyakiti sapa sira kabeh huma ing aladzana. Wis tobat ya wis. Innallaha sak temene Gusti Allah iku kana ana sapa Allah iku tawwaban zat sing akeh nampa tobat. Alaman ing atase wong-wong tabah kang tobat ngono sapa man. Rahiman tur iku zat sing maha welas asih bi kelawan Bismillahirrahmanirrahim mantaba. Wa hadza utaiki lah hukum iku mansukhun wis dinasakh
bil haddi kan hukum had yang mau dipecut ping 100 nak kapan wis apa dirajam mau nak kapan sing wis fahisyae zina dirajam nak kapan apa sudah dibujuk dua anak bil haddi kelan hukuman in urida lamun dikarepake biha kelan fahisya apa zina wa kadzalan iku kaya mansuh in urida lamun dikarepake biha kelan fahisya ngene apa liwat inda Syafi'i lakinnal maqula bihi tetapi ini wong sing di liwati diperlakukan liwat iku layur jamu ora dirajam sapa al maqula bih indahum go Asy-Syafi'i wa in kana senajan ana sapa al maqula bih ku muhsanan maksud bal yujalladu balik dijilid tok menapa muhsan mau bayu gharrabu lan diasingkan sapa muhsan. Lah iki sakjane fahisyah niki liwat tok apa liwat karo zina fahisyah yang dimaksud. Nah cara Imam Suyuti bilani mazhab Syafi'i wa iradatul liwati utai ngersake liwat iku azharu luwih cetha. Bidalil tasniyatul dhamir kelawan dalil dhamire ditasniyahke waladani mau wal awwalu utai sing pertama iku arada ngersakake ngono sapa Allah azan ya ing lanang sing zina wa zaniyatu arada zaniya wa zaniyata lan wadon sing zina. Bismillahirrahmanirrahim. Pendapat sing mul in urida biha zina nggih. Wa yarudulan nolak hu ing al awal iki pendapat sing pertama mau apa tabyinuhuma oleh jelasake alazan sebenarnya balazan minkum fa oke bimin kawan min al muttasilati kang nempel bidomir rijal mir rijalikum mulu wastirokihima lan sekutone alazan fil aza ing dalam disakiti wa taubati lan kudu tobat wal i'rabi lan hukum dinjarke nak wis tobat wa huwa mutawi aza menyakiti kaya ngono mau dipukuli mbek sepatu ku sandal barang iku maksusun dikhususke birijali kelawan ngomong lanang 5 krono barang takon damas dhisik apa mah finisa dalam baton-baton minal habsi saking ditahan di rumahnya itu. Jadi ini alasan kenapa kalau pendapat Asy-Syafi'i bahwa ini justru dikhususkan ayat itu untuk orang yang lewat, jadi mengadakan seks antar laki-laki sampai dimasukkan di duburnya.